Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana summa amatana summa ahyana wa ilaihi nusyur. Inna khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nusalli wa nusallimu ala Muhammadin sayyidil wara wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para sesepuh binispuh kang kawula mulyakaken, Ibu saking Al-Mahfurlah Agus Winarno, sedaya keluarga Mas Iqbal, sedaya putra-putra Pak Win, para tamu undangan, mugi-mugi tansah sehat sedaya, berkah sedaya sak keluarganipun, sak putra-putra wayahipun, paringi berkah agamine, berkah dunyane, berkah akhirate, husnul khatimah. Nderekaken ngeling-eling dhateng kesaenanipun piyantun ingkang sampun seda. Mestinipun kita niki ingkang tasih sugeng, tasih paringi yuswa kalih Gusti Allah niku wajib ngeling-eling kesaenane piyantun-piyantun ingkang sampun sumare, sampun katimbalan, supados kita niki ngecek pundi sing dereng kita lampahi saking kesaenan-kesaenanipun tiyang sampun seda. Cek teng keluarga kita, guru kita, tanggi kita, derek kita, mungkin IP kita, mungkin konco kantor kita yang sampun seda gadah kesaenan-kesaenan yang kita kedah nerusaken. Antawisipun Kanjeng Nabi ngendikan sallallahu alaihi wasallam, ana wong-wong niku dieman kali Gusti Allah, naminipun donain, bahasa Arab lagi jarang, donain. Donain niku golongan wong sing dieman Gusti Allah. Gusti Allah ngeman, boten nate lara tiyang wecon, naminipun golongan donain. Mugi-mugi kita masuk niki. Donain niku uripe sehat, mati keadaan sehat, panjang umur, amale apik. Itu betul. Panjang umur, boten nate sakit, fi afiyah. Sedone nggih fi afiyah, yutilu a'marhum fi husnil amal. Yuswane nggih lumados panjang, amale sae. Cuma Gusti Allah mboten wonten maringi daftar nama. Sinten sing diparingi yuswa panjang, urip sehat, mati sehat, panjang umur, amale apik, kan mboten wonten datane. Napa kula, napa panjenengan, napa bapak kita, napa mak kita
krana ora ana datane berarti beja-beji. Krana beja-beji kita nderek mawon kesaenan ingkang pun wonten. Figur ingkang saged kita estafet kebaikanipun, kesaenanipun kita saged nerusaken. Termasuk Pak Winarto menika, Pak Winarno nggih. Kula apal sanget kali beliau. Khidmahipun dateng kegiatan agami niku banget tanekipun Pak Winarno. Kegiatan-kegiatan ingkang perjuangan niku sosial, pendidikan utawi dakwah. Sosial, pendidikan utawi napa? Dakwah. Niku Pak Winarno kathah andilipun, kathah kontribusinipun, kathah keterlibatanipun, kesaenan ing dalam sosial, kesaenan ing dalam pendidikan, kesaenan ing dalam dakwah. Nah, kita niki sing tasih diparingi umur keranten boten jelas umur kita, cuma wonten ukuran ingkang kita kedah mulai merkirakno. Ucapan tiang Jawa ngunduri sepuh, wonten nggih kata-kata niku nggih. Wong Jawa napa Bu? Ngunduri sepuh, semeleh atine sebabe wis ngunduri sepuh. Tapi Kanjeng Nabi dawuh ana wong sing gak iso ngunduri sepuh, perkara enom tuwa sehat setruk, perkara iki isih hobi, yaiku dhuwit. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Wong enom tuwa remaja sampai tuwik sampai nini iku gak iso tuwa perkara siji iku, yaiku perkara apa? Duit. Niku dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wong setruk mboten durian mboten doyan. Wong setruk kok gawe satene Mbah Parmo mboten, Mbah Karmo mboten doyan wong setruk. Tapi nek butuhi duit tetep doyan. Niku dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi memang masalah umur sing bedakno niku hobinipun. Nomor kalih wonten masalah umur ingkang tiyang niki sulit berjuang baik. Inggih menika tiyang ingkang gampang gelo. Angel niku jak berjuang. Pokoknya wong gampang gelo iku wangel, piye-piyekno angel. Wong jenenge gampang gelo. Lah piye berjuang kok gampang gelo? Wong rewang iku lho, wong rewang ning wong digawe. Ngono iku disindir kancane terus langsung ditinggal goreng kerupuk ditinggal. Sebab gelo. Jadi wong gampang gelo niku jare Quran angel, dijak berjuang angel. Jadi siji moto duiten niku nggih wangel, nomor loro napa gampang gelo. Nomor telu piyantun dijak berjuang kados Mas Winarto saha para yai-yai dijak berjuang angel iku nomor telu napa? Wong medhit. Iku yo ngajak berjuang. Dadi siji apa? Moto duiten, loro gampang gelo, telu wong medhit. Wong medhit iku bocah berjuang wangi lho, Pak. Geleme usul lho.
Gelem niku namung usul-usul. Diajak berjuang wakil. Senengane usul karo ngritik, karo nyalahno. Napa mawon? Cek perjuangan madrasah, masjid, organisasi, kempalan, angel. Wong medit angel dia berjuang. Nah, kula kei contoh. Wonten piyantun nggih boten tiyang ahli sunah. Naminipun Jahid. Niku ngarang kitab naminipun Al-Bukhala. Kempalan tokoh-tokoh medit. Jadi tokoh medit niku dikelompokno. Kula kedah kitabe. Ampun diwaca iki. Kitab iku kok ngrasani wong. Jadi tokoh-tokoh medit itu dijelasno sedaya jenenge sak medit-medite. Naminipun Al-Bukhala, kumpulan tokoh-tokoh medit. Masya Allah. Ahli nahwu medit, ahli fikih medit, Pak. Boten sae gitu. Saya studi kumpulan tokoh-tokoh medit. Nah, tiang sing ngeten iki dijak berjuang wangil. Mula perjuangan kados Pak Winarno niku mbutuhake mboten gelonan, mboten materialis, nggih kedah purun berkorban lan purun medalaken napa ta napa. Sebab niku perjuangan. Medit mboten saged dijak berjuang. Geleme niku maidu. Lah kula nate gadah tamu tiang Semarang. Tiang ini ku arsitek. Yai kula nyuwun donga yai. Supados masjid kula niku dadi arsitek lho. Nyuwun donga masjid kula dadi. Wonten napa no, Pak? Masjid kula niki mun bongkar ping gangsal mboten dadi-dadi. Lah sebabé napa? Sing usul kathah. Dadi mun badhe dadi dibrukno melih. Mungkin wonten tiyang usul brukno neh. Tiyang usul brukno neh. Mboten dados-dados ngantos pegasan. Kakehan wong usul niku. Lho niku nggih wonten. Wah ngeten iki tidak berjuang angel. Napa wong Jawa ning arep Bu? Dikek ngarep nyerimpungi napa? Dikek ngguri napa? Wonten nggih. Nah, niki wakil tidak berjuang. Mula kedah ngelahirno figur-figur sing gampang dijak berjuang. Kula gadah rencang. Rencang niku yai. Niku kiyambake mondok tinggen kula terus pindah pondok. Dangu tinggen kula terus pindah. Alim yai, pun kapundhut. Lah niku piyantune niku lomo sanget. Nek riuni alumni pondoke mboten tinggal kula pondok sing sak badane mondok tinggal kula nek riuni niku kiyambake niku mboten gadah napa-napa sesate niku nyumbang pokoke 750 juta tiap acara riuni 150 juta bontek ora pokoke aku 150 kok ana wong sing siji dina lunga kaji niku wong lomo tamune akeh mboten teng mriki teng Mekah kok tamu niku lha anger tamu kok dikeki mangan padahal urip nang Mekah lunga kaji ning Mekah anger tamu dikeki mangan lah sing bagian keuangan niku telepon kula sing nyekel dhuwit nukokno sego-sego. Wah telas iku Gusti Yotrone. Lah wis ndak pira keimangan niku ning Mekah. Tonggo-tonggo do tirik yambake keimangan. Niki mun telas 100 juta keimangan. Wong nek kelomanen koyo niki. Ora masuk daftar ensiklopedi medit niku. Niku wonten tiyang sing ngoten niku perjuangane saestu.
Kula kei contoh melih tokoh Indonesia. Kula nate dolan teng kene Persis. Persis niku organisasi NU Muhammadiyah Dewan napa niku Persis Nahdlatul Wathon kan wonten iki. Kula dolan teng Persis teng kene Bangil. Ngertos Persis Bu? Persis niku putrane ingkang nate dados Menteri Menristek Pak Zuhal, Prof Zuhal, teknik. Sak menika putrane Wakil Rektor ITB sak menika. Niku putune Mbah Hasan Bandung. Lah, kula dolan teng mriku diceritani, Pak. Panjenenganipun Pak Nasir. Pak Nasir niku riyen Perdana Menteri zaman Pak Karno. Ahmad Nasir, Perdana Menteri Indonesia. Siji dina berangkatno bocah-bocah mondok. Mondok dateng Medina, mondok dateng Mesir. Berangkatno bocah-bocah Indonesia sekolah. Yotrone kirang. Yotrone tiket itu kirang. Lagi ambek Perdana Menteri berangkatno piantun-piantun sekolah datang Medina, datang Mesir. Yotrone niku kirang Bu. Bareng kirang Bu, Masya Allah Pak Nasir. Kula pirang niku sampai adol-adol. Perdana Menteri Bu. Adol-adol yang penting bangsaku iso pinter. Nggo berangkatno bocah-bocah iki mondok sampai mboten gadah omah. Kan mboten gadah omah Pak Nasir. Nyewa-nyewa. Masya Allah. Niku Perdana Menteri Bu. Lah saiki panitia MBG ribet ra karuan. Lagi iki ribet ra karuan. Niku Perdana Menteri. Masya Allah. Kalau diceritani niku namung ya Allah. Tanda kutip nggih, kita boten bakas NU Muhammadiyah boten nggih. Kita bakas kok wong kok gemati karo rakyat kok sampai koyo ngono. Torop tekor lagi nggih. Tekor sepenting bangsane pinter diongkosi tikete sampai gak duwe duit. Ya Allah. Niku tiyang sing napa? Perjuangan. Niki tiyang perjuangan. Kula nate didhawuhi Pak Lek kula Bu. Mbah Sahal Mahfud. Rais Am NU. Tas waktu niku tasih Rais Am. Kula didhawuhi Mbah Sahal Mahfud itu kali make kula niku adik kandung. Cara kuna ngono umi mujange mak. Umi lagi ana aku ning Solo lho. Umi. Biyen urung ana istilah umi anane mak. Pak, mak. Lagi saiki ana umi karo buya-buya. Iki sakniki ana kata-kata apa? Buya-buya iki. Riyen iki wonten iki umi karo mak. Lah niku ditimbali bahasa. Kalau diceritani makna berjuang aku. Ngene Jum. Aku tahu nolong guru madrasah. Ini kan Pak Win kan aktif tenggene Wali Songo ta, Sultan Agung. Paham lho. Aku tahu kepengin nyejahterano wong guru madrasah. Guru madrasah alim-alim supaya iso sejahtera tak PNS no. Mbah Sahal Rais Am nggih tanda tangane nggih mandine ra karuan. Wis boten usah nganggo napa-napa. Tiang gangsal. Oret besar. Clear. Dados PNS dhewe, Pak. Ustaz. Niki cerita kula kiambak lho. Cerita nyata ting kula pribadi. Bareng tak PNS Noyong. Aku kaget. SK niku medun pindah tugas sedaya.
Aku iku bingung. Anake tak PNS iku ben tengok-tengok ning madrasah. Ayem nunggoni madrasah ben sejahtera. Cekap rezekine iso tengok-tengok ning madrasah nunggoni sak terus insyaallah ben gak ngaleh-ngaleh. Eskane medun pindah sedaya. Pekalongan, Pemalang, Banyumas, Jepara. Masya Allah, bingung bahasa. Akhirnya piantun gangsal tak undang kabeh. Tak linggihno. Kiang alim-alim iki, Pak. Kaduse mun kapundhut sedaya. Tiang keren. Sampeyan milih ndi? Nek berjuang ning madrasah tetep ning madrasah, gak usah PNS. Nek PNS akhirnya metu kok kene wong SK-ne metu ning ndi? Ngebotno madrasah apa PNS? Akhirnya sing loro ngebotno madrasah, sing telu PNS. Niku nate Basal terus cerita, aku terus kapok yung kayak rekomendasi, terus kapok aku semohon. Nanti berarti perjuangan itu abot saya tuh kelas bahasa hal mawon. Nanti ngalami merekomendasi ual saking nopo sih diharap no lagi ini. Niku nanti, masya Allah. Berarti memang perjuangan itu kudu wong lomo. Nomor 4 sing angel bocah berjuang iku wong sing apa merinan. Ora mbok dadekno imam gawe langgar dhewe. Ora mbok dadekno kepala madrasah gawe madrasah dhewe. Wah repot nek kepethuk wong ngene iku. Bingung nopo tenan. Gitu betul. Dadi wong sing nomor 4 dijak berjuang wangil niku wong sing merinan. Cara Jawane temiren. Ngoten nggih? Temiren iku dijak berjuang wangil rakan. Besar. Masya Allah. Kula mboten wantun bakas sahabat. Mbok bakaso ahli swarga kabeh. Sayyidina Ali ahli swarga. Nyai Aisyah ahli swarga. Muawiyah ahli swarga. Senaosa nate bentik. Nyai Aisyah, Muawiyah, Ali nate bentik. Tapi wong telu iku aja mbok bakas iku. Piantun agung ahli swarga sedaya. Aja mbok tiru bendike. Iku ahli swarga kabeh. Kok mbok bakas bendike? Lah niku Nyai Aisyah kula ngertos penggalihe merangi sifat iri hati. Kula tak cerita. Wong wedok kok atine kok kaya sebab wong sing gampang merinan iku lanang, nek wedok jarang iki. Wong wedok iku gak gampang merinan. Ngwangkel sing suwi kuwi. Siti Aisyah niku wong atine apik. Sebab ngeten. Kamare Nyai Aisyah, kamare lho Bu, kamare. Dingge makome garwane Kanjeng Nabi. Niku sing sakniki makame Kanjeng Nabi kamare Siti Aisyah. Kamar sarene. Badhe dinggo makome Kanjeng Nabi tasih wonten nggon dingge makome bapake Abu Bakar. Berarti pun kalong pinten kamare. Kali setunggal wekdal Umar bin Khattab ditusuk berarti kali Abu Lu'lu'ah. Abu Lu'lu'ah makame teng Iran. Mula wingi sempat rame masalah perang Iran kali pembunuh Abu Bakar.
pembunuh Umar bin Khattab. Namanya pun Abu Lu'lu'ah. Abu Lu'lu'ah niku pembunuh Umar bin Khattab, makame teng Irak. Mula Arab Saudi karo Iran itu sembah maksude ora cocok terus. Ya termasuk kasus Abu Lu'lu'ah iki. Sing bunuh Umar bin Khattab, kejadian mulai di Madinah, ya mbake makame teng diyakini ya teng Iran. Juga bener mboten. Umar mau ditusuk berarti pendarahan napa digrojok kali alkohol. Lah mulai saat niku wonten fikih kedokteran, alkohol sakit tinggi kedaruratan tindakan medis. Niku mulai Umar. Jadi Umar ditusuk ngantos bolok, Bu. Dados dijeguri napa nggih alkohol niku tembus bocor mulai bocor. Pokoknya pun badhe kapundhut. Akhirnya nyuwun izin kali Nyai Aisyah, aku nek mati aku kepengen dikubur nih, kumpul karo Kanjeng Nabi, kumpul karo Abu Bakar. Kan jaluk izine Siti Aisyah, wong kamare Siti Aisyah. Siti Aisyah, monggo, monggo, monggo. Terus dinggoni neh siji. Wis kalong pira iki? 3 nggih. Isya nongkon. Niki nek cara sampeyan wong wedok mesti njaluk teli. Lho kok ora njaluk wong niku tiyang hebat sedaya. Ana Kanjeng Nabi, ana Abu Bakar, ana Umar. Siti Aisyah mboten usah njaluk ngomong hae. Kamare dhewe. Umum Siti Aisyah dikubur niku haipun. Mboten perlu musyawarah wong hae, kamare dhewe tan kaplingane dhewe tanpa njaluk izin. Tapi kula ngertos atine Siti Aisyah niku sae. Wasiat. Sok nek aku mati aja dikubur ning kene. Engko nek terkenal aku tok. Engko istri-istri Nabi sing paling top dihormati wong sak donya aku tok. Lali karo istri liyane. Cobi. Sebab aku nek ning kubur ning kene mesti sak dunia sampai kiamat. Andi Nabi, Abu Bakar, Umar, Aisyah, ngene mboten. Ojo kubur ning kene, kuburan umum wae. Engko ndak wong ora tau nyebut istri Nabi liyane. Ben mengenal istri Nabi sing liya, ojo aku tok sing terkenal. Cobi. Wong wedok kok kaya ngene. Kok omahe dhewe lho. Omahe dhewe, kamare dhewe demi mulyakno istri Kanjeng sing wedok liyane, istri Nabi liyane ben melok dihormati. Aja aku tok sing dihormati. Sok nek aku mati kubur ning umum. Oh gak kaya wong saiki. Sok aku kubur ning alun-alun ya. So aku kubur ngene kumpul Mbah Sambu, so aku kubur kumpul Sunan Kalijogo, so aku kubur seneng ning kuburan terhormat. Siti Aisyah kamare dhewe, omahe dhewe, malah nyuwun dikubur di makam umum. Bekno sing terhormat ora aku tok. Bekno istri-istri Nabi liyane ya dihormati kabeh, ora aku tok. Niki berarti piyantun pejuang sing atine mboten gampang iri. Lah sok ben niku jatahe Aisyah niku kan wonten setunggal nggih. Dinggene den para ulama dawuh soben Nabi Isa. Jadi Isa turun ning langit. Soben Nabi Isa turun ning langit iki nggih ngapunten nggih kula terus terang ya. Babi dipateni sedaya. Nomor pajak dihapus tuh ya. Jadi soben pajak dihapus, iku ngenteni medune Nabi Isa terus kiamat. Kowe nek saiki kepengin medun pajak, subhanallah, subhanallah. Jadi soben pajak dihapus iku nek Nabi Isa wis medun, babi dipateni, pajak dihapus, niku Nabi Isa. Pajak dihapus. Lha kuwi saiki ya aja arep-arep niku. Wah.
mbah ngono. Subhanallah. Lah niku sok ben Nabi Isa rawuh teng bumi boten sebagai nabi lho nggih. Tapi umatnya Kanjeng Nabi. Boten nabi kan? Boten nabi, nabi terakhir Kanjeng Nabi. Medun niku nggih wali boten nabi. So ben kapundhut para ulama merediksi kanthi dalil-dalil ingkang dipun sumerapi para ulama inggih menika Nabi Isa bakale dikubur di ruangane Siti Aisyah sing jatah setunggal. Terus mungkin terakhir akhir zaman berarti Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar ketambahan Nabi Isa. Masya Allah. Piantun aku sih. Aku rasa cita-cita ning kono. Iku nggone wong bangsa Nabi Isa bangsa Abu Bakar, Umar, ya Allah. Berarti wong nek ora duwe sifat iri iku dadi pemimpin termasuk Siti Aisyah. Dadi pemimpin itu kudu wong sing aktivis pejuang kudu gak gampang. Terakhir wong berjuang nggih ngapunten nggih boten ateges kula ngremehno sing boten pinter. Butuh wong berilmu. Nomor gangsal. Wong sing angel bocah berjuang iku ngapunten wong sing boten gadah kaweruh. Boten gadah ilmu pengetahuan. Iku mbak ujak berjuang niku angel lho, Pak. Wong saiki lho kok ora kandel. Wis bingung nggih. Ngejak berjuang wong sing ora berilmu. Iku iso bingung kabeh. Contone kula kalih adikipun Menteri Agama Pak Maftud. Pak Maftud Basyuni Menteri Agama. Gada adik Mbah Mat. Mbah Mat niku adik kandung. Berarti kalih garwane Kiai Mustofa Gus kakakipun. Niku nete kalih kula payah kaji gitu. Kula niki ora ngerti dalan, kula didadekno pengarep berjuang golek dalan teng Minang. Wong loro kiyambake kalih garwane, kula kalih istri kula, wong papat kok. Bingung dalane. Iki teng pundi Gus sing adike Pak Menteri Agama. Wah. Kados kok ngriko, kula nggih mboten ngertos. Wong nek ora duwe ilmu golek GPS, memahami peta, dereng wonten GPS. Dereng wonten GPS, dereng wonten Android. Deloke peta-peta kertas ngoten. Lah kula niku mboten mudeng peta. Kados kok ngriko. Wes ana truk lewat, kula undang truk Arab, nunut, aku nunut ya, tak ajak nunut truk, lu kok purun, kula nunut truk, truk saestu niku, munggah truk jam 12 dalu, kula kali istri kula, adik Pak Menteri Agama kali istri, mubeng truk niki, truk niki mubeng tondi dicacah. Akhirnya didono teng dalan. Melaku niku ngantek jam 8 enjing. Subhanallah. Ngantos jam 8 enjing. Langsung ambruk langsung. Kakakipun Yai Mustofa niku nggih sayang pun sepuh. Sing kleru nggih kula. Wong kula niku mboten mudeng. Arah kok didot. Dan niku nggih purun. Mubang. Berarti wong nek ora duwe ilmu ku angel tidak berjuang. Ilmu mencari arah. Gitu betul. Bener. Apa-apa iku kudu duwe ilmu. Nate melih bis kobok. Kula derek bis kobok. Bis niku kobong tengah-tengah ora-ora. Lep
Untungnya kobong ini persis sebelah tangki. Nek kenging tangki kan meledak ya. Medun kula mandhap sopire bingung, sopire yang Arab Mesir. Sopire nggih ngawur, ora ngerti ilmu tindakan, ora tahu pramuka. Dadi pokoke medun tangane dilebokno ning geni. Kalih kain saanane genine dipateni, tangane dilebokno. Nggih terbakar. Barang terbakar niku nyopir sepanjang ratusan kilo, tangan setunggal. Wong sebelah terbakar. Wah semangana ati tenan iki cah. Iki nek ora padha ranting ilmune. Waktu terbakar niku wis dikro teng dhuwur bis kro teng ngandhap. Terus kadung terbakar. Akhirnya selama perjalanan ibu lari-lari mendampingi sopir iki mau. Sebab nyetir tanggal setunggal. Teng jalan tol tanggal setunggal ratusan kilo. Subhanallah. Sebab orang nganggo ilmu. Dadi wong nek ora nganggo ilmu ku bae. Mula gak mau ilmu ngaji tok lho, Pak. Ilmu apa ae ana manfaate. Teng Jenewa. Niki tak cerita. Pak Dokter Iqbal, tak cerita Pak Dokter. Teng Jenewa. Ana dokter internis. Diparani pasien. Wah, iki kudu dioperasi iki. Dioperasi bedah. Dioperasi. Wah. Dokter internis iki, dokter umum, dokter spesialis dalam. Spesialis dalam. Mari ngoten tiange dikai rujuk. Kali dokter bedah teng Jenewa niku ditolak. Ampun, mboten usah operasi niki. Wong niki cekap obat jalan, mboten usah operasi. Dokter sing diken operasi. Balik teng dokter sendiri tersinggung. Takon operasi kok emoh. Tak operasi dhewe ya. Akhirnya dokter niki wau mboten kulino ngoperasi, langsung operasi. Krono tersinggung, dokter bedah mboten purun operasi. Akhirnya pecah dik, kapundhut dik. Disebut ning kitab min akhlaqil ulama, kitab judul min akhlaqil ulama, akhlake para ilmuwan, termasuk ojo gampang tersinggung mau. Dek muangkel karo dokter bedah, dikon ngoperasi kok emah sih, gak operasi dhewe, dioperasi dhewe. Akhirnya kapundhut. Lho niki lho Pak, nek perjuangan orang nganggo kabeh nganggo ilmu Pak. Penjahit ya ngono. Ilmune jahit. Ora iso jahit, bingung Pak. Wis iso gawe jas Pak. Saged iki. Aku untuk kain kok Yai Mujib. Iki wong tayung. Yai Mujib ku kakak ipine Kaji Rahmat. Putih ini, Buloro, syukur kami. Kalau diparingi kain, tak jahit nih, tukang jahit. Sakit, double jas Pak, sakit di. Kali ini kan beres sih. Wes diukar-ukur, bareng wes jadi bu, subhanallah. Betetek rakan. Jas ini ku betetek rakan. Cara Jawa niku tanganku gak iso menggok. Wetenge suwesek sikile, tangane suwesek wis gak iso obah kabeh. Subhanallah. Subhanallah. Iki nek gak nganggo ilmu sekene iki lho. Penjahit umum mboten kulino damel jas. Iku nek gak nganggo ilmu pokoke kudu nganggo ilmu. Iki lho bener. Tuh lah perjuangan niku aja mbok anggap sing berjuang ku kiai tok lho Pak. Sing ahli apa ae butuh dienggo sedaya lho. Paham? Sing ahli napa sebab perjuangan niku mboten betahaken namung kiai sarasan. Sing ahli napa mawon nggih tinggi sedaya lho nggih. Asal purun berjuang kanthi sae dilibatno sedaya perjuangan. Bu,
dono nganu kabeh wis masyaallah. Jenenge bangun orang nganggo ilmu Pak, masyaallah. Orang nganggo ilmu kotak-kotak kabeh. Ora ana nggon aup angin, ora ana apa gak nganggo ilmu. Mula kelengkapan perjuangan Pak Winarno niki menginspirasi dateng kita nek berjuang sedaya ingkang ahli dilibatno. Aja mok wong ahli ngaji tok. Ya aja mok wong sugih tok. Ya aja mok sapa tok. Kudu sebab perjuangan iki kedah meliputi sedaya ingkang ahli. Cuma kedah ikhlas. Jenengan ngertos pejuang biyen Dr. Fahmi Saifuddin mboten menangi lare-lare sakniki. Dr. Fahmi Saifuddin niku kakakipun Menteri Agama Lukman, Pak Lukman Saifuddin Zuhri. Kanembe nggih. Niku Mas Dr. Fahmi Saifuddin. Niku erane Gus Dur. Cara Jawane umpami kok sugih mbah rumiyin pundi Gus Dur kalih Mas Fahmi dados ketua PBNU. Saiki sak level. Sak level. Padha anake Menteri Agama. Gus Dur nggih abahe Menteri Agama, Mas Fahmi nggih abahe nggih Menteri Agama. Cuma sido nem dosen kedokteran UI Jakarta. Niku kula pireng mboten gadah omah. Omah ini mboten. Saking ikhlase nggo berjuang. Paham nggih? Ditiru ngene iki, Pak. Lah sing Bakas ku MBG. Karo 18.000 dolare. Ojo ngono. Sing dibakas awak dhewe nek berjuang ku niru sing ikhlas-ikhlas. Niku Fahmi Saifuddin. Kapundhut akhiripun nggih kados terus Gus Dur sing dados ketua PBNU. Sak badane sedone Mas Fahmi Saifuddin. Tiang pinter, Pak. Tiang pinter teng NU. Ikhlas. Paham nggih? Lah niki ditiru wong-wong sing ngrasani saiki piye, Pak ya? Marai ana kata-kata iki lho, Pak. Obah-opah. Ana obah ana obah. Aja nggih niru yai-yai sing kuno-kuno sing masyaallah. Masyaallah. Banget ikhlas. Ya Allah. Pun niki yang saged kula sampaiaken sampun sonten mugi-mugi barokah sedaya. Wa maghfir lahum warhamhum wa'afi ma'fu waj'al jinana masawiyahum wa ma'abdil ghudyan khairan min jarihim wa azwajan khairan min azwajihim وهذه خدمة عليك اللهم إنما تبكي وأنت خطاب اللهم أكرم منازلهم وسع مداخلهم اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم واغفر لنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.